Aduh, untung senok kebeli tangi. Meneh. Saking anu net ini. Saking enaknya ditembang ya aja. Kisangane didongengi sangat. Iya, nonggoni kileci mama sagar dongol-dongol lah. Bahan Maklum. masih pating gelendeng bahan turun pada turu-turu sih. Iku nok. Tahu bae alas turu kene kan. Biasanya tas maghrib, tas isya wis lali. Mene dodok pegel ora. Dodoki. Mingser-mingser. Aduh, rada mingser ki dodok ki mingser. Iya. Adine si kakang Kaula dalam Kang. aja nganglu kengelan sebab gini wis dadi bagian ini sira karena hilang embok ya sira dadi emboke hilang anak yang mestine sira sing pasti keyungyun mulane wanti-wanti kakang leciki Kang lebih gaule kedi ngaturaken matur kasuwun ugaipan aja sungkan-sungkan kanggo ngurus anak ingsun ana lara geringe ya tentune sira ya kudu bertanggung jawab kelawan kesehatane Aja watir ki kecik. Bakal setulus ati sepenuh jiwa ipen ngopeni senok mangli apa maning senok mangli ketinggal sengawit jabang bayi mula. iya Mame Trisno sing mirengaken Tentune bakal tak jaga tak openi sampai temakang ning dewasa sampai ketemu ning jodone. Kang. no Lah
lahir batin Nyai Sariki eman sayang ning keturunane sampean tak anggap kayak keturunane kula dhewe. Syukur Rai, syukur. Aja kuatir. Paman, Paman Bermana Kusuma. Mame Trisno sing mirengaken Kogah ka. Kayak anak anu. Kayak nasuar geleng-lendeng. Man, pepean dintasi durung. Gledek kan anok. Jagat lagi udan angin kini sejabane umah. Pepeane senok dintasi durung ning kuring. Wis sengawit sore mula takan tasi pepean gombal wis kabeh. Wis Iya. rapi, wis dilempiti ning lamas. Mas, aja lenger lagi jagate udan bae barang Iya tiup. barang Biasa. anginnya gedene beli kira-kira. Barang jagat kritis kayak kenen biasane biasa. sarang mama kajai keding minangkane bos kue saking Jakarta matur kesuwun. Kayak pen wong obor kepiting apa udan. Udan anginku. Mana ke delengen dingin delengen. Bayi, untung anak emperan bayi ya. Sih, Jadi ngemper Wis kesyukuran meneng ning jabakin bayi. kok dikit kaki. Gremeng-gremenge wonge ana ning jabak ini. Wong suarane wong. Kok gak dideleng? Mantun ngau apa cakep rene. Jagat udan anginku. Mangga. Kangku waru ibuku waru ayahe deno. Ini mancing. Monggo. Oh, mangga. Saha anjem saha usaha nami Singarane wong rumah tangga bayi ya. apa kuno paman. Singarane jodoh. Wonge wis tua. Rabine loro bayi. Kula ku arep ngomong mengkomong paman. Bos dirupanya tuh padahal jagat sepi mengkene. Buset, anjing glendeng bae ning kene mene mancing. Kuno paman. Sanggine ki. Kondodok pan. Monggo. Mene cocok ning balai. mama kaja bos kue saking Jakarta. Aduh, jagat udan angin kayak kene. Orang anu sarapan jam pirak ini. Iya ningan ki kosi melas. Iya, Wong loro ting slegunggut bening emperan arep bu. Kayak ayam jago kut anu teles kebas. Ya daripada ning emperan ya mancing kadang jero lega. Nggih kesuwun. Mame Trisno Papa Edina. Sebab bayi Pripun paman. singarane wong kang berguna, wong sing bermanfaat. Iki dudu karena harta bendane bayi. Karena apa kuno paman. Dudu kenang sugih harta lawan sawai ambarai. Tapi kanggo wong sejen bayi. Senajana durung kenal bayi, kini wis ketemu Nggih leres paman. mulia lan dermawan. Sarang nanang cokye keding minangkane calon katar sing mirengaken. Dudu sing kayang konon jagat bengi kayangan karo keluarga pada nonop ning emperku. Harapan pada mendik ini kira-kira.
Punten Ki. Mm-mm. Sanes keluarga. Sanes. Sanes keluarga. Niki ponakan. Ponakane. Ponakan kula. Iki paman. Oh, harga. Siriwan Cibak Jadiri Ketunis Kekawang Janji Mimedan dipun dereni Adoni Mas Dokter Ludi. Sinten sampean? Kula Permana Kesuma. Permana Kesuma. Permana Kesuma Ki. Oh, karo ponakan. Nikin ponakan kula. Namine Subang Karancang. Oh, nggih ngenalaken kula Kileci. Kileci. Karo Nyisari Tolipen kan. Subhanallah ya. Kileci. Ya singarane milik. Nggih. Jareka aja sok nebak. Ketika kita yen durung-weru Nggih. taburan temon waleci rabine sampean kok si gembleng-gembleng waleci. Oh, dari Apa aja Kang? darani rabine. Kanjeng doso apa Loh. Kang? Disangka rabine jenok. Sanes keluarga kula nikin ki. Duduk konon Kang. Adik kula nikin ki. Duduk Bisa. keluarga. Nggih. Maksudnya adik kula niki. Oh, adine waleci. Heeh. Ari Tarikannya ponakan kan. ponakan. Kula mambok emban kini Den. Jadi ponakan ngadi. Adi. Ya kebenaran keluarga kula ku sampun ninggal. Inna Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. pada karo bayi. Nggih. Ketitipan anak siji ku sing ngurusi ya adik kula niki. Sing ngurusi adine sampeyan. Nggih. Nyai Sari. Nyai Sari. Niku asmane Nyai Sari Bapak. Nyai Sari. Hari niku ne Sari rasa. Duduk Kang Sari roti. Oh, Kula. Sari roti. Sanes. Sari Puspa. Kula maipen. Oh, Ipen. Pakatin Sari Ipen. Sari Ipen. Lakasari nenju. punten waleci. Nggih nggih. Sanes mawon kula ki ganggu ning ketenangane sampeyan. Sumejane kula kuyu ya urut dewek suasana keadaan lagi udan gede. Nggih nggih. Kesawang ning netra kula ya wonten griya dadi andon ning emperan sampeyan kan ning Jawa. Ya biasa are Nggih. Uma kula mah genahe wong umpar hampir ning kene ku. Sampai tas ngerencak ka Den. Mboten maipen mboten. Bokat luru ke kayon ka. Mboten. Asal kula iku saking Pulau Kelapa, Mendiku ndo pulau kelapa. Lemah Abang. Oh, daerah Pulonan. Daerah Kulo kula nanti. Wong adoan. wong adoan. Cuman kula ku arepan balik maipen waleci. Tujuane ne mah Harapan balik ning Amparan Jati. Cuman kesasar dalane. Kaberan sampean ku ketemu umak iyenku. Amra sampean kesasar ning alas tangkil. Paman Iya. ngomong-ngomong mangguri dikit kulane Harapan apa bayi? anyep sikile. Iya. Iya nengan. Maipen diater. Toli Pun, Nyon gak kita maning sira kuya. Sampai nenang apa maning? ya nyon gak kita makaton nom ujabane baik. Jerone Jero namis doyok. dipaisalin, Iya. dipaisalin. Istirahat Tinggal sini. kulane manjing dikit bariar pan mengguri sampeane Kodi kandang. durung dikongkon mancing wis celuk mancing dhewe. Dudu mancing mono maksudnya kulane andon dikit mengguri. Guri. Ya wis bari senok di gawang jero ya. Nas-nas. Sampean turun ning kamar kan. Barika toling godoga kompor dekate ambran. Paman aja diantar kun Hah? aja diantar kun Toli harapan diantar ning sapa bayi? wani dewekan ga Ya beli kena bayi ya. Sampean Watir serem. curiga sing ora-ora bayi ya. Kita nak nyokot tawa dini kita. ayo
ora bapak karokin bae. Iya wis seneng mangkene meneng baturi kakange senok bokatan tua-tua melok doyok ora. Awas kutang ikan. Awas hati-hati. Enak mancing nak. Awas lunyu masih teles kuno. Awas ya. Beli wis dipel. Kesuwun Waleci. Nggih. Sedurung lan sawise kula pribadi kelawan aloponakan Subang Karancang lawan kula Permana Kesuma. Sampean wis membantu artinya tenaga, pikiran sekeluarga tentang anaknya kula Waleci. Barang anu amparan jati kuyung masih aduk ini kawas adene. Nggih masih ada. Ya jare kula mah ya wis nginep ning kene dingin nyanteni esuk. Nah iya ku bener. Mangkat esuk-esukan bae. Oh nonggoni terang. Ya tuli cuacane mengkene ora Jaga gerimis. Dewi Swaya mene konon kan. Jaran kula didadung tek cangcang ning wiwitan nangka Waleci. Oh kuno ya wis dari wis aman mah. Ora apa-apa Waleci. Cuma terbalik aku ambalos. Nggih, Bokatan istirahat apa. Kesuwun Waleci. Nok konene siapakan ya buat kanggo tempat istirahatnya ya. Iya iya. Kok Sanggire teng mriki mawon Waleci nggih nggih. Nggih. Nggih nggih nggih. Ya sambut kula nih mriku kiri nah. Nggih nggih Waleci. Nggih nggih. Awas jaran ada cangcang jeneng. Anu sampeane pokok pengen gawe wedang. Sanggine Nyai Sari, sanggine. Kesuwun. Atas kemurahan atine Nyai Sari Waleci. Jadi bener, Waleci mau kakangnya Nyai Sari. Nggih benar. Ari mau anaknya sing cilik. Ya kan keturunannya. Oh keturunane. Ibune Ibune sampun perlaya senalika perang sapi. wis mati lagi nglairaken. Nggih Mas. Masya Allah. Jadi wis dadi tugas kewajibannya Nyai Sari. Langkane emboke anane emboke. Ari Nyai Sari maksudnya anu Sampeyan pen anu tas salin Mas bajue. beli mboten Nyai Sari. Artinya wis kesuwun banget kula jagate udan gede, gledek, jlegar-jlegur wis diandoni gelem dodok barang karo kula mbaturi. Maksudnya kecurigaan kula, watir-watir. Heeh. Priwen sih Mas. Anu Nyai Priwen Mas. Nyai Sari ku wis kian maksudnya mah dua laki. Oh, konon. Ah, Kula Mas masih dewekan. Mas, Nun kenapa sampean? watir Oh, konon. jagate udan ning tempat kang sepi toli ngaup ning panggonan ning omah sedangkan ning kene ana wong wadon loro lanange siji. Iya, Jadi watir curiga sing ora-ora. ora. Watir dikeropok ning bocah kene. Ya anu nema iya Mas. Nggih. Yen be sampeyan menene dewekan makan karo keponakane sampeyan. Iya. Kan Subang Kerancang. Oh, Subang Kerancang. Nggih, Subang Kerancang. Tadi Nyai Sari durung duwe laki. Kula mah durung duwe laki, durung duwe keribetan Mas. Ari sijine ipene duwe laki durung. Kan pada baik. Sari Ipen Iya. masih dewekan. Kan kawadak temen wong wadon ka. Kan ka Mas, ada teh Iya. durung dadi dipletet. Syukur Nyai Sari. Duduk konon Mas, kula kira sore enak dewek. Iya iya. Kanda karo sampean. Mengko sing dibatiran ana sing nyewot maning sampean. Kan kaponakan Nyai Sari. Asli, Asli ponakan Isun. dudu ponakane saban anu ponakan kabeh. Aja mana-mana kandane. Ari sebenarnya lagi berduka Nyai Sari. Berduka? Ibune Subang Karancang singaran Celicang Celihancang iki ninggal. Innalillahi.
dadi kulaku balik teng Amparan Jati. Berketepatan jagate udan mampir ning panggonane Nyai Sari. Ya kangen lah. Pengen ketemu kelawan sanak keluarga ning Amparan Jati. Artinya ki nasibnya pada ya Mas. Kabaran karo keponakannya kula. Langka wong tua wadone. Iya. Anu Nyai Sari. Sampai nek pengen apa Mas? Ora sih ora apa-apa. Maksudnya Pengen istirahat? beli Permana Kesuma ya lagi nahan kangen kelawan mau ka emboke Oh, Subang Kerancang. lahan kangen. Konon ya pada anune Mas. Iya, Ya kulagan pada maksudnya lagi nahan kangen. nahan kangen ninggange padaan temen ya Nahan Nyai Sari. kangen apa konon Mas? Apa kun? Pengen rasane Nyai Sari diperhatikan kening wong lanang. Lucu Nyai Sari. Kok lucu? Endane bener. Nyai Sari ora guyonan. Nyai Sari ki beli bohongan. Isin karo Mama Kori, karo Kang Lebih Gaul, karo Bunda Eden. Gelan tang geluntung turu dongan sareng adosi gelu pikiran bingung rindu beli kebendung segede gunung. Jadi sampai lagi pada lagi rindu. Rindu karo ayah Deno karo Mas Dokter Ludi. Minggu ganti wulan, wulan ganti tahun, Sudah pemundulan, aku nahan kangen, intensi kehalang jarak, lakoni cinta. pengen Sampean kangen kulakan pada berarti bener Nyai Sari singarane jodoh witing tresno jalaran saka kulina awite demen dia wali karo ketemu endane yakin Nyai Sari durung duwe gal. beneran Kang Mas. Nyai Sari masih dewek justru isin karena katon Nyai Sari seneng sampean. Sak ngomong apa sih? Kaya gampang ning jero kaca bisa dalam bisa diraba. Masa iya sih Nyai Sari? Putra saya Lamun kakang no terus ana lare tek ulet tino ning endi anane sing dirasa ngitung Lancar ngibina please sabar nunggu Kang Jarwo pengen ketemu Jarwo sing
ganti bulan Sudah bulan ganti tahun pengennya bayi. pepundhulan aku tahan kangen Sudah kehalang jarak lakone cinta sing bener. sampean kangen bulangan padang Nyai Sari, bulangan mudah-mudahan senajan nembe pertama kenal, pertama pisan ketemu. Ya wis Kang Jarwo, Kang Jarwo, Mama Ekori, Kang Jarwo, bunda lebih kau Kang Jarwo, Kang Jarwo, Kang Jarwo, Kang Jarwo.